Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus, sugeng kepanggih kalian kula Ester Triwidari saking GKJ Bono Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedhar. Dinten sakmenika Senin Kliwon 7 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Yeremia 6 ayat 12 dumugi 19. Jabur 119 ayat 7-3 dumugi 80. Lelakone para rasul 19 ayat 21 dumugi 27. Kanthi jejer manungsa titahipun Gusti Allah. Nats punika kapetik saking Jabur 119 ayat 7-3. Asta paduka ingkang nitahaken saha mangun kawula mugi paduka paringi pangertosan supados kawula saged nyinau pepaken paduka. Kula lan panjenengan minangka titahipun Gusti Allah, punapa sampun lenggana bilih caranipun Gusti Allah nitahaken manungsa benten kalian caranipun Gusti Allah nitahaken titah-titah sanesipun. Nalika Gusti Allah nitahaken titah-titah sanesipun, panjenenganipun namung ngandika, lajeng karana saking pangandika wau samukawis wonten pepadang, pentengan, daratan, surya, rembulan, lintang-lintang, kewan-kewan, lan tetuwuhan. Ananging nalika nitahaken manungsa, Gusti Allah migunakaken bahan ingkang punika lebuning bumi lajeng dipun sebuli ambeganing gesang. Ngantos dados titah ingkang gesang. Punika kawontenan manungsa minangka titahipun Gusti Allah. Ayat nas dinten punika nelakaken kados pundi manungsa minangka titahipun Gusti Allah saged pasrah dumateng Sang Halik. Asta punika ingkang nitahaken. Ukara punika dening juru Mazmur tentu ugi badhe nandhesaken bilih Gusti Allah menika Sang Halik lan ugi lajeng ngemutaken manungsa bilih tentu wonten kewajiban dumateng Gusti Allah awit manungsa menika kabangun dening astanipun Gusti Allah. Ukara punika kalajengaken saha mangun kawula. Punika ngemutaken bilih Gusti Allah ingkang sampun bangun manungsa ingkang kadasaran saking purwaning dumadi bab kalih ingkang nyariosaken bilih Sang Yehuwah Allah tumuli akarya manungsa kang kinarya lebuming bumi. Ananging kasunyatan ingkang wonten manungsa minangka titah malah nampik Gusti Allah. Kados-kados kewajiban dumateng Gusti Allah menika kalah kalian kewajiban sanesipun. Senadyan manungsa nampik Gusti Allah kanthi boten nindakaken kewajiban minangka titahipun Gusti Allah, manungsa sampun ngantos kasupen bilih tetep anggadahi kewajiban dumateng Gusti Allah minangka Sang Halik. Nalika kita sami ngakeni bilih Gusti Allah menika Sang Halik, kita ugi kedah sumadya manembah lan ngabekti dumateng panjenenganipun. Lan ugi pitados bilih Gusti Allah menika kagungan rancangan ingkang sae tumrap kita. Kados pundi kula lan panjenengan minangka titahipun Gusti Allah, punapa sampun nindakaken kewajiban minangka titahipun Gusti Allah? Sumangga dipun raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.